Rere sarada
Nadyan
Ya saulan kok semene gede. Saulan yen rong wulan piro? Sampeyan to Kakang. Sondan selendang banjur janggal-janggal tak kethoki tak coblekno pinggire omah. Ya kanggo njagani yen awake dhewe pas ngelih ngono kae ora ketang digondhok lan dibakar ya. Nah, pangan ngono bae ana ning terus aku wis nganti piye to Kak arep ketukuan sing tak pikir ora mung wedak. Nanging yen mung awakku lan aku singgok kae wong mangan wis cukup ora ketang telo digodhog ning sok besuke yen awake dhewe duweni turunan njur priye ala saora-orane ra ya di lebokno ning gone pondok apa dilebokno ning gone padepokan supaya bocah kuwi wasis iya mulai iku aku kepengin golek pegawean kaya ora ketang ning gone kutha raja pancen adoh kang sira dak tinggal wis dhisik lek iki adoh to Kak ya ora ning gone kutha raja aku terus diyakan lho so yen aku wis entuk pegawean kang manton iso kanggo nguripe awake dhewe semoyakake lan ancasku so bocah-bocah turunan bulan bisa goleki nggon papan pisinaon sing lumayan sing ponjo iya yen wis entuk aku bali jur awakku tak daya ana ing cedhak pegawean kutha aja suwe-suwe ya Kak sampean lunga ya lunga golek piye ya nek nang sok ketinggian oleh duit sing akeh aja lali ning desa sawah yo Kak
ora bakal lali karo desa sawan kene ning saiki ayo sewan-sewan. Oh, ya.